Lah iya. Sing bunder Yo. gambare wong otote ngene. Lah yo plik kita. Pel kita. Lah kok bahaya ngene cangkem iki piye? Iya. Wong ancen Tokyo iki irate ngidal. Wong blur aja karane ngene. Irate iki banget cekuke. Dadi kon muni cecok pel kita kira iso. Wangel. Lah wis gugah. Gugah ra untune. Yen memajang. Yen memajang. Wah. Iki kok Turun tangekno. aduh bebrek mikro ngono aku. Waduh. Ya Allah. Piye iki? Kowe iki mbok jarak piye kok? Kira aku. Ora ngono. Kowe ra aku merangsang ngono piye? Ya Allah. Rumah samu sing ngendang ra pengen dulu. Aku wedi nek karo wong sitok iki yo. San. Iki rada atas. Ora ngono iki ketoke gara-gara plik kita mau. Ora lho kan iso tangi piye wong sikil mbok awet ngene. Ya wong sikil mbok awet ya abruk. Otomatis aku ngeroh wedok roh. Enggak refleks. Ya refleks otomatis. Enggak refleks. Otomatis lho. Iki tolong mangke nek kantor tolong disiapkan suntiknya ya Pak ya. Ojo. Sesuk jenimbal kok. Tak kamera beno. Iya, kuwi pinter bekam lho. Iya. Ono. Apa bekam ngene apa? Waduh. Sido moro aku nek bekam kok semene iki. Semene ya ono. Karek lorone nggo ndi? Pemane pundhakem. Kemeng. Contone. Pundake sing kemeng sing dipekam sing ndi? Titiknya ini, iya ini. Ambil pundak. Ora Nah, ngono. sing loro apa nah? Winginane sing loro iki wetengku tundus bokong. Lah iki. Iki terus Yo, sing dipekam apane? Sing dibekam sing ndi? weteng ditembus karo bokok ngene lho. Nah, karek kowe loro iso mari, langsung mari. Ngene iki anakku nonton streaming apa ora? Gak. Tak Ora pengen. ngono ketoke nek wayang iki HP-ne digeblokno. Ayo, lanjut. Ayo lanjut. Kenal arek lagi ngapain ngene ya? Iya. Tapi penak. Nek ora LBI ra no. Kira-kira nek karo sing ngomah apik ndi kok karo iki? Oh, sing omah wis rusak kabeh. Aku wis bingung. Tapi ndingi bojoku aneh kok. Pak, kowe wis duka nek jakas tau ngono nek. Nggih. Pak saiki kowe nek jakas tau ngono. Jakas kok? Jakas. Oh, jakas. Iya, aku Akas iki apa? Akas iki apa? Oh. Akas iki apa? Bahasamu iki sing sekirane menyeluruh ngono lho, aja Jeneng ndoro. ngono maksude. Jek kuat ngono to. Kerja terus nek nggonku jek akas, Pak. Nek cara bluro ki jek akas. Kowe saya tolek saya akas ngono ya. Lah iya piye golek. Ayo wong piye esuk ning sawah. Wah, terus nyambut gawe apa wae. Iya. Tekan omah surup adus isih salat. Salat saiki aku wis
Wes saiki ya alhamdulillah. Wah, tenang. Aku wis nglakoni ngene. Aku krungu kabar jare tahun sesuk karo mulon. Iya. Apa iya? Heeh. Lho tenan. Wis daftar wis suwe jare Wis mulon. daftar, aku wis daftar Tenan ngomong. kok. Tahun sesuk. Iya. Daftar apa iki tenane? Daftar Ning apa? ndi? Yang pati ngono kok iso kaya kowe ngono. Jare daftar pulang. Tak kira ki lunga umroh ngono lho to. Nek Mekah ngono lho. Nek Mekah Madinah. Ya sing lah apa tak dorono lah apa kok. Kita ngomong anak aku wis bingung aku. Bener. Ayo lanjut. Cepitan. Apa? Oh tidak, aku tidak suka. Lah kuwi lho sing biasane kuwi lho. Lah sampean iki nek ngembangkano iki ku engko wae. Ngono. Ajar ya. Sing bener apa, Bin? Pacitan. Paci. Ajar. Sitok iku kok sebut gak suka aku. Lah ngono wingi aku mbok WA jare ngono. Iya, iku dak khususan buat kita berdua. Iya. Sing beduk diam aja. Kowe ya. Sitok iku kok iso. Ini gak bener ini. Sawanan iku kok Iso sawanan. nyanyi, iso nyanyi. Tangane iki lho tangane. Nembang. Alah. Kok sok. Bocah kok. Lah. Iku cek bahaya iku. Kok demok-demok iki sawanan temenan iki kok. Lah wong tuwa demek anake gak apa-apa iso. Senengane Mas To iki senengane sing kemencur-kemencur ngono kuwi. Omae Jambi wi. Kamu dari Jambi ya? Alah. Iya. Memang bermangan roti ya? Kerja apa? Kerja apa? Kerja apa ojo sekolah kok kerja? Sekolah. Cita-cita jadi apa? Jadi manten. Weh, Kok iso? Nenek. Sing kok pilih iki sapa? Musuhmu iki musuhmu. Nenek. Wis jaluk tak apa. Masa kok milih ae iso. Cek cilik kae iki cek cilik. Iki lho sing ana tuwekan sing ngono kok iso kok pilih sing cilik kae iku lho. Heeh. Iya. Ino Ayo. Ora iki jaluk ditepot tenan lambene wong ketok iki ya. Aku wis rampung. Ayo. Lah makan mek ngene-ngene kan ora. Bilang lu sing ngene. Biasane ngene. Iki uga dipantau saka Mas Eko saka Tuban. Ya, sebangun. Uga dipantau saka penjenengan Bu Kades saka Laladan Senori Tuban sing sok tanggal 15 Amadin Swantono. Nggih, minut sing dalu. Ya, sebangun. Nah. Monggo lanjut. Panas. Kok gak suka aku lek Sumadi meneng to lek? Meneng to lek aku. Sumadi ku senengane krusuh ya. Nek bobrok-bobrok iki kok aku. Wis kondur piye Pak iki? Iki jendani jene Jare kono. wis mulih kok. Panas udan. Kowe tak cipok borok kayak ngomongin terus. Wani kowe, adek. Adek kowe, iki wis bosok-bosok aku. Panas udan. Iya. Udan panas. Aling-aling
Kowe sik. Kowe barengan. Aku sini. Iya barengan. Iya. Kayak ning gerobak Wahyu iki lho kowe. Iya. Satu. Wes. Lah kok terus ngomong mulu ya, Mbok? Ndokem tak gawa. Sing ngangkon mokokne ngono sapa? Tilik ija ta ora ndokem? Wes ora beto aku. Kok sing ngangkon mokokne ngono lho sapa kowe? Fitri iki trauma rikala kae lho ning Juwono kae lho kowe dadi tetane lho. Ora aku ditumpaki tenan kae kok. Ora jane aku lho ape sauto Mang Mas, tenan Mas. Saiki aku wis ahli sunah wal jamaah kok. Wah. Wis ora nganggo ngono. Ora iki manjane ya arep sauto marak rono ngono. Tapi kuwatire Mas, nek bablas. Ya apik, iya. Mas. Apik kae yo. Ayo Bahaya. dilanjut. Penatian wadawan sarto Komandang langgam caping gunung diaturake para ramu sedaya kemawon mugi dadosaken renane galih ya, Nduk. Nggih, nggih, Mas. Monggo buka saka prayer, Mas.